Jonggrang. Piye Bantu? Tangkeping bumi kelawan langit aku tetep tresno karo kowe. Aku tetep tresno sliramu kamangka. Semongko. Kamangka. Tak kira semongko. Endi mau Jonggrang? Iku lho, matane ora. Kowe ngalih ora golek dina guyon nganggur. Lho semene gedene glundung semene gedene kok ora ketok. Ora ketok Jonggrang. Piye Bantu? Bandung Pandawasa kurang apa wong ayu? Kurang bagus. Betul, gas. Kurang dawa. Kue bagus. Apa kue bagus? Aku elek. Mbak-mbakne bagus kok onone ya gor iki lho. Onone kuwi ya. Oh, Mbak Yu iki wong jujur. Jujur aku. Jujuran wong iki lakone kan Bandung Pandawasa. Oh, etok. Etok. Nih, kepiye dadimu piye? Mangertenono. Gelem. Bandung Bondowoso. Bon. Bondowoso. Tak gitu aja murid tak gitu. Pak, bebernawi badhe butuh anakan kethek niki monggo. Iki lho. Ya maksudnya ki aja Bondowoso. Oh iya Bondowoso. Bondowoso. Iya. Bondowoso iki nek bagus. Ngomongane ya kuriki le Caca. Piye Bantu? Aku kepengin kowe leladi marang aku. Sliramu kudu gelem tapek garwa. Aku So, ora sudi. gelem. Ora sudi. Gelem tapek garwa. Ayo nafsu men to sampean. Oh, sabar sik to. Aku anggere sing model kaya telo gendruwo niki. Masa ngene dadani kaya urung terus. Lho ki